Sugeng dalu Mak Cangek Mbok Mbok. Geng dalu, geng dalu. Lah aku Sugeng dalu Mas. rambut daluni to. Iya, ora ketok gedene semene sampeyan kuwi. Aku ki anggota. Lah iya, nggih ya Mas. Nggih, puji pandonga kula dumateng panjenengan kalih Mas Dalang mugi-mugi lancar ngantos hari H. Amin pangestunipun. Wingi lampun lamaran to jenengan. Sampun. Nggih, wah aku ki bar lamaran ki ketemu karo bapak ibumu. Nggih, pripun? Wah, wingi ki lak bapak ibumu bar lamaran kowe karo Mas Jati ka to. Wonge nemone aku ki nangis. Napa nangis? Wah, ya Allah. Tak parani lho, Pak, Bu. Kenging napa jenengan kok nangis? Aku ki lak mesake karo Umi. Lah ngapa mesake? Kowe ki dimesake karo wong tuamu. Piye mesake Loh, napa? lah kok mesake napa to, Bu? Umi ki wis ajeng dawah jatuh kramanipun arep diwengku karo dalang kondang Mas Jati Nugroho, putrane Pak Joko Edan. Lah kok jenengan nangis niku nangisi apa? Ngono. Ah napa to Bu kok nangis? Kula mesake Umi. Ha napa? Ha wong sakmono cilike kok arep ditumpaki wong sakmono gedene. Tak kira ki nangis Ayo, apa? bapakmu ki nangis kowe. Kiki mumpung urung kasep. Kowe mesakno pakmu mbek ibumu. Ya. Kowe mesakno pakmu mbek ibu ki nangisi kowe. Lah mosok ya dibleki ngono to Mas. Lah wong muni ngono kok. Lah bocah cilik sakmono kok arep ditumpaki wong sakmono gedene. Ya. Kok ki ora sesak napas. Wingi aku pas dolan ning omahe Umi. Nggih. Ning tanggane ana wong padu, Gong. Oh, piye? Perkara ngedol omah. Oh, terus Anake geger, omahe didol aku arep njaruk mobil karo motor muni ngono kuwi. oh, terus? Waduh rame kae, tenan. Oh, Lah kok apa mbahe metu? terus Omah ngontrak kok arep mbok dol tole ngono. Omahe wong adidol. Omah sing wonge ngontrak. Iya lah jenenge bocah kan ora ngerti. Oh, kuwi ora beda aku, nek aku ki karo wong tua bekti kok. Bektine piye? piye? Saking bektiku aku manut, ora kaya kowe kan ora manut. Manute piye iki manut apa iki? Ditangisi wong tuamu kowe tetep rabi karo jati, berarti kan kowe ora setia karo wong tuamu. Lah aku kan setia. Lho tenan. Lho wong tuaku ki lho cerita karo aku. Piye? Ki Cerita arep piye? wong tuaku wis sedo kabeh. Bapakku kan harus sedo ngomong mbek aku. Le, aku tak pesen karo awakmu. Sadurunge aku ki sowan ning ngarsa dalem Allah, sesuk nak apa karo sedulure sing rukun. Terus aku pesen karo awakmu kae sawah kulon kae aja didol. Lah sebabnya apa, Pak? Sebabnya kudu ndeke. Ora tak dol sampe saiki. Ya padha kuwi mau kontrakane didol. Saiki ora tak dol. Iya to, Mas. Kudu ndeke kok. Lah iya. Nggih, ngaturke sugeng dalu Mbak Umi. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu ingkang mirsani wayang dalu menika. Nggih. Mugi-mugi mengke betah nggih. Nontone betah ya Mas ya nganti tekan isuk mengke. Angger ono kopine ya betah. Mas Bagile ngendika bar jam ji kok. Oh bar jam ji walah. Bar jam piro, Mas? Jam 1. Oh, lah iki wis jam ji kurang 5 menit kok. Bali ya Bali Mas. Ya nggih. Niki sedaya seniman seniwati mboten kula saged sebat setunggal bagus setunggalipun. Mboten saged kula sebat. Niki Pak Do nggih. Oh iya. Teng mriku saking Jogja Girawo Pak Gondo Suwarno. Oh, pripun? Terus yang nenggani to? Oh, kathah niku. Tesih pinarak lenggah. Mas Tri Sempak Mbak Nining juragane nggih. Oh. Dalang sinten? Mas Aris. Oh, Mas Aris. Aris sapa? Aris sapa? Oh, Aris Sriwijaya FC. Weh, FC iki mesti fan club. Ono dalang Panji kae ya rawuh. Panji apa? Panji kae. Niku lho. Mas Panji lho. Wah, alhamdulillah nggih matur nuwun pun tenggane rencang kalih sedherek-sedherek Stiman. Iki Pak Marsono ya nyumbang gamelan wayang kanggo Mas Bagi. Oh, Bagi diparingi disumbang gamelan dikekke ngono. Ya, engko dadi wis bar wayangan gamelane tinggal nggone Mas. Oh, alhamdulillah. Sesuk iso melu nglungsur. Nggih. Nembang apa Mbak Umi? Apa nggih Mas? Tamu kehormatan Bapak Ki Gonto Suwarno Bantul menika ingkang lorek-lorek. Bekti kula katur sugeng dalu Bapak. Nggih. Mangke kula kan naik nggih. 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 Naik rijing napa naik panggung? Ya